Oke, bolo iki ngolahi Pak iki. Ngolahi Pak karo Gus Aying. Ngolahi Pak iki. Jos jis. Jos ngolahi Pak. Wes ora usah dijejer, wis langsung diolah, let silet. Dijejer ngopo locul. Gage. Wis ora usah ta gage diolah. Wong iwak loro kok. Tapi iwake itu. Iwak opo? Lencong iki. Cepet. Sik ta. Males sih iwake iki. Abri buasin kok, Sot. Ying. Iki bukaan Ying. Gede-gede ta isi nganune. Apa jenenge? Iris-irisane. Iku Gus Aufa, iku sudah datang. Kamerane ngeblur, Cok. Piye, Gus? Nyicil. YouTube, Bos. Ora iki ngoleh iwak eri, Saresa. Ayo Reja, Saresa. Kata-kata. Mo. Kata-kata. Reja. Reja. Opo? Iki pen tak ocek nang. Aja mok ocek. Digo mati wae udute. Ayo, gas. Dintekake. Sa. Dik, paja ding. Patenono si sa patenono sa. Gune munci. Goran. Apa? Aja disula-sula ta. Patenono ge ngolah iwak aying. Patenono ge ngolah iwak aying. Mateni. D. Kata-kata D. Tapi Piye ta D? Berbucin deh ini. Heeh no. Ngebak tuh. Net. Ora mabur lu. Robot. api. Ngapa ya? YouTube iki, Cok. YouTube-mu. Halo, orangnya mana? Piye? Orangnya. Oke. Info hari ini pointer, Kak. Tunggu. Ono tale. Bingung sih. Wede. Coba iki sapa ta? Roy, Gus. Gus. YouTube Gus. Piye ta, Gus? Wes. Kita tutup ya, Ja. Kayak jam